pacar sekaring teh manten hanya Esmunira kamanungsan kasrepan tingkaing mungso malah katon sesuwungan ana ing taman Cakrawala playune permadi tiron ya mung ana ing papan kene ya aja mlayu ado-ado kene Janaka bakal tak papakake jenengku. Sah pecicilan.
pangapurane, Pak. Sing ngetutke Paman Janaka iki lho. Tujune kampas muanyar. Somas. Coba ora nyelurut natap tembok. Kepenakno luwih dhisik Antasena. Yo, Pak. Harimbi. Kakang Mas. Prayoga no luwih dhisik. Iki ana praptane jlambrong. Nuwun inggih tansah mangestoaken dawuh patuko Kakang Mas. Kadut. Uko kepenaan no anggon mulunggu. Isto aken tau. Jlambrong adik. Man, didangur bapak. Aku ya. Wonten tau pangantiko Kakang Mas Njodi Pati. Bener, bener. Wah, sawise lungguh Kang Satoto, Basuki Karaharjan, anggon mulu mebu, ana ing Jodipati. Iyo, awet antuk pamujimu, aku selamat, Kakang. Kanjeng Kyai Harimbi Yukpi teko menika Kyai Janaka kok mboten saged basan binasan kalian patuko Kanjeng Kyai teko nganeh-anehi timento Kanjeng Kyai jarakan menika nembe kemawon playon ngantos kula kesupen tata susila subasita mboten basa wonten ing ngerso patuko Kakang Mas Werkudara mewah Kakang Mbok Dewi Arimbi bekti kula mugi katur wonten ngerso patuko duh Kakang Mas. Jane yo iso basa pramila menika Kanjeng Kyai teko kula ngraosaken benten kalian padatan Yayi Janaka wekdal menika Kanjeng Kyai. Jlambrong wonten dawuh pangandika sajak beda kelawan padatan. Inggih estunipun manah kula menika nembe remen sanget bagyo mulya jalaran katemben kemawon kula menika kelampan dhaupaken anak kula pun wisanggeni kalian putri saking pertapan Cakrawala inggih pun Kencana Sari nanging imanipun Kakang Mas wonten rubeda sawetawis pramila kula sowan badhe nyuwun pangayoman wonten ing ngarsa paduka. Oh, dijaluki pangayoman kok ahem-ahem. Kanjeng Kyai. Menawi paduka ugi ngraosaken ingkang benten kalian Yayi Harjuna. Pramila mugi kabuka kewala Kanjeng Kyai. Mboten sah mangu-mangu anggen paduka badhe mangertosaken sejatosipun Kang Yayi Janaka Kanjeng Kyai. Harimbi yo. Permadi. Wonten dawuh pangandika Kakang Mas. Nadyan kowe kuwi aling-alinga gunung. Pepasan kudung 27 gonta-ganti. Nanging Kakang murai sombo apusi sopo satemene kowe. Thank you.
Iya to rang wurungo jebul Yayi Woro Sembodro. Layak basan binasan we plegak plegu. Bapak mosok ora pangling tak ditakoni barang. Yen aku ngandharake mengku kecepetan jari. Oh iya. Yayi Woro Sembodro. Iya, Kakang Mbok. Amuk-amuk Suramrata, Jayamrata kene mari tanding ana aku. Rono. Ayo permati. Yo para Pandhawa yo kumulung mangdereng sata Kurawa kambah oh aman janaka teka-teka ngunus keris kuwi arep ngopo kuwi golek sapa kuwi Pak tak takonane wis kono yo janaka kados pundi Kakang Mas melebu orang duwe trap silora koyok padatan kanggo nggowo ngunus pusaka blanggeni barang. Ngopo kowe? Ngopadi playune Janaka Tiron lemebu ana ing Jodipati mriki Kakang Mas. Wonten pundi papan dunungipun keparenga kula badhe merjaya permadi Tiron menika. Janaka mangertiyo yen to satriya wis ngunus pusaka kuwi kudu antuk mangsan yen kowe isih ora bisa nglermake rasamu kono pusakamu tamakno dadane Werkudara yen nyoto kowe anake Pandhu jagat dewa batur. Ngatmori sang parabes muniro kamanusan katrapan tingkaing musuh niran podo kadang yotoang bangan awang oh. Lepat dia gunging samudra pangaksami Kakang Mas awit menopo kabraneng raos kula tetandingan kalian permadi inggih Janaka Tiron lumebet wonten ing Jodipating kamangka sampun kumawantun dalpaken anak kula Wisanggeni Kakang Mas. Kowe kuwi satriya ning kurang waskita ora mangerteni sapa permadi kang madani kowe. Lajeng sinten menika? Iki lho. Yayi Sembodro. Arep mbok unusi pusaka meneh. Wah, bentuk beda niku pusakane mboten teng mriki. Beda, piye to, Kang? Kakang kok malah rono to? Oh iya, aku kene. Ibune kula. Kae ditanggu karo aku. Renio, nyaket apun Kakang. Aku wis ora gelem saben-saben mesti kaya ngono kok Kakang. Saben-saben kepiye to Yayi? Wah. Aja kaya mangkono marang pun Kakang Moragi. Wah, oya-oyaan iki. Aduh. Wis kono Yayi Woro Sembodro. Aku wis ora gelem Kakang, Mbok. Saben-saben ora gelem, saben-saben ora gelem. Yen wis yo gathuk meneh ngono kok yo. Maksudku ora gelem pisah ngono lho Kakang Mbok. Bibik para Sembodro iki maksudmu kuwi apa? Ngono kleben iki mau. Eh Pak. Malih boleh ora gelem pisah. Lah iya. Diwasaku gegeng enak ngene-ngene. Pak, Bapak. Sareh. Yayi Sembodro. Piye bapak niku lho? Sesuk meneh yen malih Janaka aja cah kae kaya iki sing asli nek mapan kene.
Janaka sing iki mapane ana kidul. Sesuk sing biasa wae. Ono ya bapakne kula. Ora isin karo anake. Mawe ra itu. Banjur pisang geni. Apa Rama? Wah, ono ono. Maju ora. Kene rodok maju ngger anak bocah bagus. Ayo Yai. Moro nyaket to. Anggone pun Rama ora paring donga pangestu marang jeneng sira lan ora bisa nampa sapa kang dadi sejatining garwanira awit iki kabeh mau amung nodi sepira jembare kasetyanmu kadigdayanmu bakal ngrungkepi salah sawijining wanita mula mbok menawa iki kabeh kaya wis lulus lan tulus saka lairing batinmu bakal dedaupan lan wis nyawiji kelawan kencana resmi. Mula ramamu wektu dina iki bakal mangestoni jeneng sira kaki. Anulat dolakasetyan protojoyo.